Bilih sawetawis minangka perwakan ing adicara sampun kawiwitan. Nuli pambiyawara badhe nglajengaken rut roncaning adicara ingkang sak candhaipun. Mila pekaten monggo adicara punika kita bikak sesarengan kanthi tansah memuji dumateng rasanipun Gusti Kang Maha Wikan, Maha Welas lan Maha Asih. Bilih nyuwun pangapunten dumateng para-para wonten ing wekdal samangke ingkang taksih ngayahi pakaryan monggo sareng-sareng derek ndedonga. Mugi lumampahing adicara dawuh panggihipun putra pinang temanten sekalian ing mangke saged pikantuk kanugrahan saha kawilujengan saking ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Bila pekaten monggo adicara punika kita wiwiti tawi kita bikak sesarengan kanthi waosan umul kitab Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati sholihah. Al-Fatihah. Matur sepadhun, mugi-mugi donga berkah pangestu kula panjenengan sedaya saestu tansah tumati dumateng putra pinang temanten sarimbit. Salajengipun mijilipun putra pinang temanten putri kanthi kairingan gending puspa warna sumangga nuwun. Sidam permanem datanono bamu sing godhongane kekayon pradene ora kaya dene wonten ing papan pahargyan ingkang mapan wonten ing pidalemipun Bapa Miran sekalian Ibu Yati ingkang mapan wonten ing Kademangan Trasana Kecamatan Parang Kabupaten Magetan. Sawanipun putra pinang temanten putri tansah kalih agengipun para sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa panjenengan miwah badhe ngadani upacara dawuh panggih. Yen Jinandra sawanipun putra pinang temanten putri lampahipun satindak noleh sajangkah lemawi. Asone griya miwah ing kasring manah tansah mangajeng-ajeng dumateng rawuhipun ingkang raka Naraji putra pinang temanten kakung Naraji Bagus Rahman. Sasampunipun putra pinang temanten putri kalenggahaken wonten ing kursi lengga kadya dene jagaken tuguh Angkresapati. Awit saking raos bebek bombong birawaning penggalih sinatan kedhereaken tiyang sepuhipun kalih saestu tambahana daya berkah pangestu dumateng putra temanten saribit. Lan ugi boten katalumpen panjenenganipun Bapak Mitra sekalian Ibu Yati tansah muhung marang ngarsanipun Gusti ingkang kara jagat. Mugi-mugi anggenipun ngetas pitulus ingkang putra pun Gendo Ayu Murti ingkang sampun kajatuh krama dening Bagus Rahman ingkang mijil saking Laladan Saradan Madiun. Anggenipun kebyur wonten ing madyaning bebrayan agung mangke saged jumbuh punapa ingkang dinayuh saged sembada punapa ingkang dipun sejo ing temahan dados keluarga ingkang hayem tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dados saya keluarga ingkang utama bagya mulya tansah pikantuk kabegjan wonten ing donya ngantos dumugi delahan. Amin ya rabbal alamin. Lan babile kala sampun nampi sasmita saking parampara pinaka tuwangganing lampah cucu ing putra pinang temanten kakung lan ugi ubuh rampe kanggo dawuh panggihipun putra pinang temanten saribit sampun samekta. Bila mekaten mugi suwing gending puspa warna nuwun matur suwun.
cerah